dilayani. Ojo Pak gak dilayani to, yo di los dulu Mas eh. Siap Mas. Yo yo to Mas eh. Rezekine tambah lancar. Amin. Pasien juga dikasih kesehatan yang melimpah. Amin. Saiki wayahe aeromek bisa sama-sama perform. Oke. Aeromek siap Mas. Siapkan dirimu yo. Aeromek. Jagoanku ini. Ya. Aeromek jagoanku. Sama jalan saya. Loh, ya aku mesti jayen loh, Bos. Loh. Yo. Oke, siap. Pak gas level. Ojo sampai dusut lho, Bos. Tetep dijejel Mas. Magah diwasne Mas. Yo, Aeromek iki tenane. Ayo, apa yang perlu direkne? Ayo, yo, ora sakit.
Tepuk tangan buat
Aeromag. Aeromag. Jagoanku dong. Hey, coba. Matur suwun. Oh, matur suwun lo, Mas. Mas, sapa jenenge? Mas. Piye, kurang piye iki Aeromag? Lho yo sing iso nguasno lho iso sing krungono ya penonton lho Mas e. Iya. Ya sing penting kok ya apa carane Iron Man iso luwih maksimal meneh. Siap. Oke. Nah, wong ternyata wong Solo iki saiki iso rada rada wani ning kene, Bos. Anjene wong Solo biasane tenang Mas. Semuni Mbakto. Suarane sik kuwalem. Oh, ngono jan mlek ngetok-ngetok wong Solo. Kan gitu. Kalau wong Solo itu tenang tapi kalem ya. Kurang jamu, Mas. Oh, mambengi kurang jamu. Saiki wis jamune wis masuk. Iki mau full jamu. Masuk. Gelar. Hei, kate nanti. Hei, kate nanti. Ya ben ta. Iya, ben. Koyo langsung rumene kabeh iki. Aku koyo koyo duwe cekelan ya, Mas. Ngene. Boleh merapat di sebelah kiri. Nah. Ini waktunya saya mau kasih kesempatan bersama hadirnya sonter nama Jawa Timur. Iki jagoane sampean. Iya no, ya iki no. Ya sik, aku kepengin karo mimpi. Thank you.
ya apa ya apa ya apa sih.